Ono sapa cuacane cerah ning anen pol aring enyise. Pengen gawe anget-anget ning anane ukur gedang lethe. Halo Kakang Bokayu. Gedang raja ijo sing wis leteng gapenan tak goreng bae bukan ya. Wis racik-racik glepung joranan gapen dijar nganggo banyu yang nganggo banyu lah nganggo apa sih? Ya memanfaatkan barang sing ana bae nang omah lah usah mangkaken kodeh bukan bae joranan pada tiru ya palahane. Kiye kek nyong glepunge nganggo glepung gondom, nganggo glepung pati joranan karo sing kae lho sajiku kae. Nah wong ana nang omah ana wijen yo tak cemplungi wijen, gula, uyah ngono. Joranan ki lebare njur didudek-udek butuhe ya dudek-udek bikinan nyampur dadi siji. Ora nganggo perbandingan ya nyongke butuhe ukur dibruk-bruk mulus. Joranan ki ana turahan coklat ya didinggo. Asline ki kiye ora gak berbagi resep ningan berbagi kegabutan. Sapa nang kene ibu-ibu sing cokanan gabut gawe apa-apa sak geleme bae sing butuhe mateng ngono. Ya ho bener banget butuhe ana bahan joranan digawe mateng dadi enak. Nah kiye gedang raja ijone gak tak tugel-tugel kayang kono ya. Bro mak klenir nang pikiran kapanan tak bolongi kayang kono njur tengah iki tak seseli coklat. Ya lik bukan nang kene wis pada ngerti kabeh nek gedang joranan karo coklat ki rasane nuga li. Nah ya wonganan bahane wis ana ya ora dimanfaatna ya eman-eman tur gene ya kasih kadaluar samalah rekam. Wis ana gedang goreng kudu ana teh kotok. Mbane gen takon teh kotoke apa? Leh jen hudu wong kono sapa pancen. Teh kotokan ki ya teh kayang kono ora disaring kono joranan teh ki ting krampyul jenenge teh kotok. Nah nu jare nyong nek teh kotok kayang kene ki luwih wengi. Joranan tele gula sedidik bae. Mangsa hawa adem kayang kene sing ora kena towong ke ya kiye banyu anget nang tremos. Pokoke duwe tremos ya kudu diisi kebek kabeh. Wis rampung gawe wedang-wedang wong anan kiye selegapen mangan gedang goreng langsung bae digoreng. Wong lengane geri sedidik ya ora akeh banget akeh iki gedange cemplung-cemplung nang ngon glebunge. Basan lengane wis panas ya geri ditapung nang wajan, geri cemplung-cemplung nang wajan. Nah, mau kae lik gedange wis ledeng ya ujar nyong ting malah jebule ke horong ledeng bang. Nek bahasa pergedangane ya kudu ledeng asline anos ngono ya. Nah gedang sing wis patia anos wis kanosen ding nek digoreng diglepung iki enak njuranan legi. Ning nek padane digawe kolak ki njur ledeng ngono njur mleketrek lah kayang kan ora seneng nyong. Nah wong mau kek gedange ora dipisah-pisah malah ndemblok dadi siji. Ki anake horong rampung gorengi malah tangi. Asline mono mancen wis mangsane tangi genahan kiye ke wis ngarepna maghrib asline. Kae kakek sing tes kang alas bae wis beli. Nah kiye gedang goreng sing jerone metu coklate wis mateng. Delengna ya kayang kono rupane ora sumpringah, ora apik pancen. Sing aja takon kiye ambune sempribit gotukan-akana mesti tanggane takon kiye sing agi gorengi sapa wongi temen ngono mesti. Nah wong anan dikarenakan orang rumah ana sing ora doyan coklat ya kiye tak gawe sing original bae. Ora ngapa-ngapa gawe dua versi bikinan nikmat menikmatinya ya. Gedang goreng original ya seperti biasa seperti kalian semua. Gedangnya ya mogor ditugeli mulus joranan diglemeti glepung cemplung-cemplung nah wis kayang kono pada baik karo gedang goreng pada umumnya. Nah wonganan ki legi aja kelalen dibolak-balik ya makane joranan geseng kayak gedang gorengi. Nah kiye wonganan ana turahan keju geri sedidik njur tak delei keju sing gedang goreng ana coklate. Rupane gedang goreng ora estetik ora sumpringah dengan enak coklate jerone lumer rasane gedang joranan karo keju lipol maduke muka. Meneh tambah-tambah sing goreng delei wijen joranan ambune ke spribit. Nah kiye kita menikmati gedang goreng bersama-sama ya guys. Enak unyis-unyis ngumpul bareng-bareng karo beteh karo mangan gedang goreng dengan delengki anake nyong akhir rusuh-rusuh ya guys. Ya Allah ya Allah apa kapan di masa Allah nang sinang ke deleng narupane biungan wis kayang kono lah kono bodoh ah gak kata kena kono. Wis ningen ya guys nyong gak ada sing urung atus nyonya tak pareng.